Amin. Qala musannifu rahimahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi umi haidalani amin. Halaman 197. Nggih. Halaman 197. Fa in su'ila mongko lamun ditakoni an su'alil qabri saking masalah pitakon kubur. Kaifa hale kaya apa huwa yaiku masalah pitakon kubur kira den ucapaken lahu maring sa'il maring wong kang takon kot tak kalama teman-teman wis gunem wis dawuh sapa al ulama'u wong alim pira-pira wong alim pira-pira ulama fihi ing dalam soal ing dalam masalah pitakon kubur wah talafatil riwayatu lan suraya pira-pira riwayat fihi ing dalam masalah pitakon kubur. Faqala mongko dawuh sapa ba'dhum sebagian ulama yakunu kang ana apa asu'alu pitakon ruhi maring roh dunal jasati kang liyane jasad. Wahina izin lan ing dalem nalikane den takoni maring roh tadkhulu mongko mlebu apa al-ruh fi jasadihi ing dalem jasate ila sod'ihi tumeka marang dodone mayit. Wakila lan den dawaken takunu kang ana apa al-ruh bainal jasadihi ing dalem jasate mayit wa kafnihi lan urse mayit wa fi zalika lan ing dalem mengkono pitakon kubur iku kulihi sekabehane pendapat qad ja'atil asaru kang teman-teman wis teka apa hadis wasahihu kang sahih inda ahli ilmi ing dalem wong kang ahli ilmu ayu kira ing yen to ngakoni sapa annasu menungso bisu alil qabri ing dalem masalah pitakon kubur wala yastahiru lan ora ketungkul ora sibuk sapa insan menungso bikaifiyati kelawan perbedaane masalah pitakon kubur wa yaqulan den dawaken sapa Allah Gusti Allah taala iku aklamu luwe pirsa luwe ngerti kaifa hale kaya apa iku yakunu masalah pitakon kubur. Niki nggih. Niki masalah napa? Pitakon kubur nggih. Memang bagi orang yang tidak beriman tidak bisa dinalar secara akal nggih. Masalah pitakon kubur niku. Soale nggih mboten saged cara buktikan das pundi ngono nggih. Tapi bagi orang yang beriman memang harus wajib percaya nggih. Allazina yu'minuna bil ghaibi. Orang-orang yang beriman itu adalah orang-orang yang mau mengimani sesuatu yang gaib, yang kadang akal saja tidak bisa menjangkaunya. Ngoten lho. Nggih, masalah pitakon kubur, masalah siksa neraka, nggih, yaumul hisab, padang maksal niku dos pundi njelasaken ngoten nggih. Misale ten tiyang ateis ngono lho. Nek menawi sesami Islami nggih mesti yakin, mesti sakit dengan mudah. Tapi untuk menghadapi tiang-tiang ingkang ateis niku kan kesulitan untuk menghadapi niku. Nggih. Tapi sebagai seorang yang mukmin harus yakin bahwa masalah pitakon kubur niku pasti wonten nggih. Cuma masalah kaifiyahe modele dalam menghadapi pertanyaan mungkar dan nakir niku benten-benten pendapat ulama ngoten nggih. Tapi kita harus meyakini bahwa pertanyaan kubur, masalah pitakon kubur niku pasti ada, nggih. Pasti ada dan diperuntukkan untuk orang-orang yang sudah meninggal, ngono. Meskipun tidak semuanya orang akan mendapatkan pertanyaan kubur seperti para nabi, para syuhada, niku kan orang-orang yang mati syahid, niku kan tidak akan mendapat pertanyaan kubur. Tapi kita harus mengimani bahwa masalah pitakon kubur, masalah pertanyaan kubur niku ada, nggih. Harus ada. Hanya
dalam ulama itu hanya masalah perbedaan bagaimana cara menghadapi masalah pertanyaan kubur niki. Ngono nggih. Pendapat ingkang pertama, ketika malaikat mungkar dan nakir niku datang mendatangi seorang mayit wau nggih, mayit wau. Pendapat yang pertama mengatakan bahwa roh niku akan dikembalikan kepada jasadnya sampai dadanya saja, ngono nggih. Jadi jasadnya niku hidup dari kepala sampai dada mawon niku untuk menjawab pertanyaan mungkar dan nakir, ngono nggih. Memang kalau dalam kitab Nasihatul Ibad niku kan jasad niku wis jatahe tanah, jatahe set, ngono nggih. Jatahe set yang kembali untuk kita niku nggih amal kita, ngono nggih. Yang bermanfaat untuk kita niku nggih amal kita. Jadi jasad kita nggak akan bermanfaat untuk kita, ngono nggih. Jadi roh niku akan kembali kepada Allah, nggih. Jasad niku akan kembali ke tanah, ke set, jadi makanan set, makanan ular, makanan hewan-hewan tanah, ngono nggih. Dan yang bermanfaat untuk kita hanya amal kebaikan kita, ngoten ten kitab Nasihatul Ibad niku. Nah niki pendapat ingkang pertama bahwa jasad niku akan dihidupkan kembali, nggih, dengan cara ditiup roh, namun hanya sampai dada mawon. Niki pendapat ingkang pertama untuk menjawab pertanyaan malaikat mungkar dan nakir, ngono nggih. Niku jawaban yang pertama. Ingkang pendapat ingkang kedua bahwa roh niku akan dikembalikan ke jasad, tapi mboten masuk di jasad, hanya berada di antara jasad dan kain kafan, ngono nggih. Dadi roh niku antara jasad dan kain kafan. Nah, niku dos pundi mboten salah pokoke riwayate ngenten ngono nggih. Bentuke nggih mboten saged bayangaken riwayate ngenten ngono nggih. Masalah gaib niku memang niku nggih angel njelasaken ngono to. Roh niku akan dikembalikan ke jasad, ke makamnya, tapi tidak masuk ke jasate, tapi berada di antara jasad dan kain kafane, ngoten to. Untuk menjawab pertanyaan malaikat mungkar dan nakir, ngoten nggih. Niku bentuk. Jadi dua-duanya niki berdasarkan riwayat hadis yang sahih, ngoten niki. Qad ja'atil asaru was-sahih, nggih. Jadi dua-dua pendapat ini sama-sama kuatnya berdasarkan dari riwayat yang sahih, ngono nggih. Jadi kita bisa meyakini salah satu dari keduanya, tapi kita harus wajib meyakini bahwa pertanyaan kubur niku pitakan kubur niku wonten, ngono mawon nggih. Cuma metodenya dalam menghadapi niku wow, proses niku wow alam, hanya Allah yang tahu. Berdasarkan dua pendapat yang kuat niki nggih niki wow. Pendapat ingkang pertama, niku dikembalikan lagi ke jasad cuma sampai dada mawon untuk menjawab pertanyaan mungkar dan nakir. Dan pendapat yang kedua, niku berada di antara jasad dan kain kafan, ngono nggih. Untuk menjawab pertanyaan mungkar dan nakir. Niku kaifiyahe ngoten. Napa metode niki ngoten. Dua pendapat yang kuat niki. Berdasarkan ilmune ngoten. Tapi pertanyaan kita mboten kantuk mengingkari bahwa pertanyaan mungkar dan nakir niku mboten kantuk nggih. Bagaimanapun pertanyaan mungkar dan nakir niku ada, harus kita meyakini, ngoten nggih. Nggih. Nggih misale ditanggeti wonten tiyang ateis niku tangget ngoten. Misale seandainya memang setelah kematian mboten wonten napa-napa, apakah engkau tidak rugi terhadap apa yang kau lakukan? Itu wonten diskusi tiang muslim kali tiang ateis ngono. Jawabnya tiang muslim nggih santai mawon. Apapun yang aku lakukan selama dunia, seandainya tidak ada apa-apa, aku tidak merasa rugi sama sekali. Justru yang sebaliknya yang terjadi adalah jika memang benar-benar ada kejadian Allah itu ada dan siksa kubur itu ada, justru kamu yang akan rugi, ngono. Ngoten nggih. Jadi kita niku mboten merasa rugi, nggih. Apapun yang akan terjadi besok setelah kematian terhadap aktivitas ibadah kita tentu dumateng Gusti Allah niku pun mboten merasa rugi. Jadi napa nggih? Kenikmatan yang harus wajib kita syukuri niku saged sujudken Gusti Allah niku pun luar biasa, nggih. Pun sampai hitung-hitungan bahwa aku jangan-jangan sujudku iki gak diterima tua saya pagar-pagar sembahyang tibakno disiksa. Niku
Pun sampai hitung-hitungan kaya ngonten nggih, bahwa ibadah kita niku tidak akan pernah merasa rugi lah. Nggih, apapun yang akan terjadi setelah kematian benjing. Niku mau. Niki nggih. Kula lanjutaken. Wa innama nu'a inuhu lang angin pestine nyatakaken bu ing pitakon koba wau iza syuna mongko nalikane wis balik ilaihi maring kubur fa iza ankara mongko nalikane ngingkari sapa ahadun wong siji seseorang soal mungkari ing pitakone malaikat mungkar wa nakir lan malaikat nakir fa inna inkarahu mongko sak temene wong kang ingkar wau ing pitakon kubur ing pitakon kubur layah mongko ora sepi min ahadil wahhaini saking salah sijine rong perkara niku nggih. Jadi kalau ada seseorang yang mengingkari pertanyaan mungkar dan nakir, kemungkinan dia itu berada dalam dua kondisi. Ngono nggih. Kalau ada seseorang yang menolak adanya pertanyaan mungkar dan nakir, kemungkinan dia niku berada dalam salah satu dari dua kondisi niki. Ngoten nggih, nek menurut kitab niki. Kondisi ingkang pertama niku imma ayyakura anapun yento den ucapaken sapa ahad inna haza ing sak temene iki pitakone malaikat mungkar lan nakir laya jusu ora wenang minta iki akli saking dalane akal idhuwa utawi pitakon masalah pitakon kubur wau iku khilafato biati nulayani wateke tabiate menungso wayakula lan den ucapaken iku ya juzu wenang apa zalika mengkono pitakon kubur walakin lan tetabine lam yasbutu ora ana bukti dalil ingkang kuat fa in qala mongko lamun ngucap haza ing iki pitakon kubur iku aya juzu ora wenang mintolikil akli saking dalane akal. Ngono nggih. Jadi berada dalam dua kondisi. Kenapa orang itu bisa ateis? Kenapa orang itu bisa enggak percaya Islam? Ngono nggih. Kenapa orang itu enggak meyakini adanya pertanyaan mungkar dan nakir? Niku berada dalam dua kondisi. Yang pertama, karena memang tidak bisa dijelaskan secara akal. Ngono nggih. Jadi enggak semua agama niku bisa dijelaskan dengan akal, ngono nggih. Kadang ada yang bisa dinalar dengan akal, tapi kadang nggih mboten saged dinalar dengan akal, ngono nggih. Kadang kita harus berpikir, kadang memang diperintahkan Gusti Allah untuk berpikir tentang ilmu. Kadang kita memang harus sami'na wa ata'na, harus ada yang ya pokoknya kita dengar kita taat, ngono nggih. Ngono. Jadi enggak semua hukum-hukum yang kita pelajari niku bisa dicerna oleh akal. Ada hukum yang kita saja mboten mampu mencerna dengan akal. Cuma kita hanya bisa sami'na wa ata'na, ngoten to. Ngoten nggih. Nggih, misalnya contoh salah satu nggih. Kalau menurut mazhab Imam Syafi'i niku kan sepakat bahwa air sperma, air mani niku kan suci. Padahal secara ilmu pengetahuan air sperma niku keluar di jalan yang sama dengan air seni, dengan air kencing. Logikanya kalau kita berpikir secara logis, seharusnya kalau di selang yang sama, di pipa yang sama, kalau air kencing itu najis, berarti air sperma itu juga najis, kan ngoten. Tapi kata si Imam Syafi'i ya, ini dari Nabi ngono. Ya kita sami'na wa ata'na, otak kita nggak mampu untuk menjangkau ini mboten saged ngono. Meskipun itu berada di jalur yang sama, tapi kalau Nabi mengatakan suci ya suci, wis sami'na wa ata'na ngono to. Sudah nggak bisa dijelaskan ngono to. Dari segi ilmu pengetahuan itu kita harus mengetahui bahwa keluarnya air sperma dan air kencing itu di jalur yang sama, di selang yang sama, di pipa yang sama. Tapi kenapa air kencing itu najis sedangkan air sperma itu suci? Tapi ini penjelasan Imam Syafi'i bahwa
Ketika ada hukum yang akal kita tidak mampu, ya sudah wis kita samit nawatok. Ngoten nggih. Nggih ngene iki mau. Masalah pertanyaan mungkar dan nakir, nggih. Pertanyaan mungkar dan nakir kita memang gak bisa menjelaskan kepada mereka, orang-orang yang tidak percaya niku mboten saged jelaskan. Secara akal niku mboten saged. Nggih. Nggih dicantumaken, nggih. Tapi kan mereka mboten percaya Quran, mboten percaya Quran kan. Nggih. Nggih. Kata teng Quran niku fakasafna anka hitaaka fabasaruka yauma hadid. Ketika engkau sudah meninggal semua engkau akan tahu. Kami buka semua penutup-penutup sikap niku nggih hijab-hijab yang menutupi matamu sehingga engkau tahu bahwa mana yang penting dan mana yang enggak penting selama yang engkau lakukan di dunia niku. Jadi ketika kita sudah mati besok nggih, ketika kita masuk ke kubur, niku dibuka sedaya sikap-sikap kita. Jadi selama apa yang kita lakukan selama di dunia niku kita baru menyadari. Tapi pas pun sedo, ngono to. Nggih. Jadi baru sadar niku pas pun sedo pas pun boten saged balik ngono to. Dibuka sedaya niku. Bahwa nggih. Oh, biyen aku ngene iki ternyata gak penting. Oh, orang ngene iki ternyata penting. Jadi kita akan tahu bahwa apa saja yang penting, apa yang enggak penting, apa yang sangat penting, apa yang niku akan dibuka sedaya ngono to. Nggih, nek semriki kan kita kadang masih gondok-gondokan. Oh, nek ngene iki penting, nek ngene iki gak penting. Itu masih tapi ketika sudah dibuka hijab kita besok di akhirat, di kubur, niku kita akan tahu mana yang penting, mana yang enggak penting ngono to. Oh, ternyata ngene iki penting. Nanti kita akan tahu ngono to. Nggih. Ya iki ceritane sahabat sak ben niku. Ketika sedo kan dibuka akan hijab niku. Setiap napa perjalanan menuju masjid niku pahalae setiap angka niku ditampakkan. Kan namanya manusia ngene, namanya manusia biasa ngene. Seandainya rumahku lebih jauh lagi dari masjid, pasti aku akan dapat lebih banyak lagi. Kan ngoten nggih. Niku baru sadar niku pas kita sedo ngono. Nek sakniki kan cek dereng saged menilai terus pundi ngene iku. Ngeten surat Al-Ha niku, alhaqumut takasur, orang-orang yang bermewah-mewahan. Lalai hidupnya hanya untuk bermewah-mewahan, ngono nggih. Tapi untuk jika bermewah-mewahan untuk mengingat Allah, mboten napa. Ha niku nggih. Tapi nek bermewah-mewahan untuk menjauhkan diri dari Allah niku sing mboten kantuk. Alhaqumut takasur niku kan bermewah-mewahan yang menjauhkan diri kepada Allah. Alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Engkau tidak akan pernah sadar sampai engkau mati. Hatta zurtumul maqabir, sampai engkau berada dalam kuburan. Engkau akan tahu, engkau akan sadar bahwa apa yang kamu lakukan itu enggak penting, ngono to. Jadi selama hidup ini kita mboten saged nilai sing penting sing pundi, sing pokoke nggih sing sesuai syariat nggih dilakoni ngono mau, tapi mungkin saged semerap sing pahalae katan niku sing pundi, sing ikhlas niku sing pundi, kebuka sedaya benjing niku. Ngono nggih. Ngene hatta zutumul maqabir, sampai kita masuk ke dalam kubur baru sadar. Nggih. Kala saufa ta'lamun, summa kala saufa ta'lamun. Engkau tidak akan pernah mengetahuinya. Summa kala saufa ta'lamun, kalau ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Saat dibuka sedaya apa yang kita lakukan di dunia baru kita yakin. Tapi pas yakin, pas disiksa. Lah niku mau mboten saged balik kan ngoten. Sing dadi masalah kan ngoten. Ngene ku atau tarawunnal jahim, pas mlebu neraka pas disiksa, pas tas yakin, tas ngerti, tas dibuka pas mlebu neraka. Niku sing mboten enake kan ngoten. Ngene ku bagi orang-orang yang mboten percaya dengan Quran kan mboten saged jelasaken. Kalau sesami muslimin sik mboten masalah kan. Pun percaya kali Quran. Sing tiang-tiang ateis sing mboten saged percaya dengan Quran kan mboten saged dingal niku. Pertanyaan mungkar dan nakir niku yo napa njelasaken. Kene ku wae. Nek menawi diskusine Nabi ten tiang-tiang kafir Quraisy niku hanya diskusi bahwa orang-orang yang mati besok akan dibangkitkan kembali. Niku saged dijelaskan logis bahwa kita niku sebelumnya enggak ada. Allah membuat sesuatu yang tidak ada menjadi ada niku bisa, apalagi menciptakan membangkitkan sesuatu yang ada tambah lebih gampang ngono nggih. Ngono nggih. Summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Ngono nggih. Kemudian kami matikan engkau, kami hidupkan kembali dan kami kembalikan kepada Allah. Kan ngono nggih.
Niku wonten diskusi antara Nabi kali tiang-tiang kafir Quraisy niku. Ngene iku mau mendet tulang-tulang ten kuburan niku. Ya apa tulang-tulang wis ajo kaya ngene diuripno maneh iki apa ngono. Nggih dipikir logis niku tasih saged. Lho awakmu iku asale gak ono ngono. Asale kan gak ono. Allah menciptakan sesuatu yang tidak ada menjadi ada niku saged kok membangkitkan sesuatu yang sudah hancur, masa nggak bisa kan ngono. Justru lebih bisa kan ngono. Memperbaiki niku kan lebih mudah daripada menciptakan kan ngoten. Logikane ngoten. Tapi untuk masalah niki, masalah pitakon kubur niku memang sulit untuk menjelaskan tiang-tiang sing mboten percados ngono. Tiang-tiang ateis niku mboten saged. Niku mau karena memang tidak bisa dijangkau dengan akal. Dan yang kedua, kondisi yang kedua niku mau tidak bisa dibuktikan. Nggih. Yang pertama akalnya tidak bisa dijangkau, yang kedua tidak ada bukti nyata ngono. Tidak ada bukti nyata yang bisa dilihat oleh mereka tentang sisa kubur. Kan ngoten. Nah, mereka kan ingin kalau enggak bisa difikir ya minimal bisa dilihat lah. Ini sama-sama mboten saged difikir, nggih mboten saged dilihat. Ngono nggih. Jadi yang hanya bisa mendengar siksa kubur saat ini niku hanya semua makhluk kecuali jin dan manusia. Niku hadis sahih. Jadi semua makhluk niku saged mirengaken suara siksa kubur. Semua makhluk. Tadi ke hewan-hewan seperti nggih ayam atau kucing niku sing sapa kuburan niku nggih saged kepiyeng ngoten to. Jadi saged kepiyeng sedaya makhluk niku saged mirengaken siksa kubur kecuali manusia dan jin. Memang didamel ngonten kalian Gusti Allah. Ngono nggih. Jadi kita mengimani niku bagaimana seberapa kuat keimanan kita terhadap Gusti Allah niku dengan ilmu-ilmu yang kita dapat ngono nggih. Ngene iku wae, ngoten niku. Ngene iku wae berarti dia dalam dua kondisi. Kalau dia tidak mau beriman terhadap pertanyaan mungkar dan nakir, kemungkinan dia dalam dua kondisi. Kondisi yang pertama tidak bisa menjelaskannya secara akal, tidak bisa dijelaskan dengan akal. Yang kedua tidak bisa dibuktikan secara nyata, ngoten nggih. Nah niki wonten tanggapane kalian pengarang kitab.